Yuk, saperja gatur munggah sasor pagelaran. Hibur warga masyarakat Bari, Betet, Ronggot, Nganjuk. Tetap sesarangan kalian. Guyon Maton masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki dilanjut nyanyi nopo ngobrol? Oh nyanyi. Oh, iya. Nyanyi dulu. Oke. 3, 2, 1 ya. Awas. Sirolu hey. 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 Piye, Pak? Coba ya. Kompak-kompak kabeh, dikon teriak-teriak semuanya. Aku ning kene gumun. Ya, Pak. Lagi metu ning ngarepe sawah. Biasane ditanduri pari tukule menungso. Orang masalah kuwi profesor ngerti. Piye? Nanggap percil kene tengah sawah ya. Sebab percil anak eko. Ora apa-apa. Yang penting pada malam hari ini masyarakat seneng. Prof sudah bilang ke saya. Gimana? Pokoknya masyarakat seneng, acara ngene iki seneng, marem ditanggapnya koyo ngene iki sawulan ping pindho. Alhamdulillah. Masyarakat seneng napa seneng? Lah seneng kekompakan kita jaga. Oke. Iki ning Bali, Ning Bali. Bedet, didelok kekompakane. Aku sing kono le. Aku sing kene. Oke, wis sing kono. Oke, berarti batase kamera ke sini. Ya, wis kowe rono wongmu, iki wonge bersih. Oke, kamera ke tengah. Sebelah kanan mana suaranya? Lah ngono kok tombo pilih. Lha kan grupku iki lho. Grupku sakmu ini mesti bengok kabeh nganti bakul-bakul buri kae. Yang sebelah sini mana suaranya? Ngerti. Masalah budek kan ora blas. Ngejak piye? Ya oke. Tak turuti. Tak. Oke. Iki ari dhewe antarane kene karo kono ki batase kali. Sing nek banyune. Ya. Awak Coba ya. Delok ya. Ya. Grupku mesti kompak. Oke. Ya. Sebelah kanan mana suaranya? Yang sebelah sini mana? Tepuk tangannya. Ayo. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tepuk tangannya mana luar biasa kanan panggung ibu-ibu yang di sana. Masya Allah. Bosok apa iso nggonmu? Apa piye? Yo panggah kompak gunaku. Ya. Oh mbok jak nyanyi model bocah TK. Ini yo panggah iso. Yang penting kompak. Oke. Sana bilang hore, kita bilang ayo. Oke. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apa te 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 grupmu iso ora Kowe melok bengok ora? grupmu iki lho Aku wis isin lah, aku milih grup kono iki rumah saku akeh kene lho kok meneng ae sing pojok kono. ketoke sithik Pak tapi teriakannya sangat memeriah meriah Kaping 3 AC bocah uga marang uga gawe. Kaping 4 duar wong edian. Ditenani yo. Apa nek kaping 4 plungker. Aku wis ngerti yen tangga-tanggane profesor iki seneng selawatan tapi iki lho dilengen sing grupku kaping 4 dilengen iki lho mojak selawatan to Allahumma sholli ala Muhammad selawatan Yo, sesuk ndelok guyon matur ning guri aja ning arep. nyapa kok nesu-nesu lho Ramune belas kaping 4 kono plonga. Salat
shollu ala Nabi Muhammad. Kaping 3 Exota uga marang rugo gawe. Kaping 4 pojok lho, wong lanang. Kaping 4 anake dhewe. Apa le? Nyapa teko anakmu lagi. Ngono tiwas aku pede. Kene barang yo padha ngono tiwas aku bergaya. Lha kok kaping 4 padha, kaping 4 malah enek sing nyaut cah cilik siton. Ngamar. Mbok kira lara rong turu kok piye? Ora nek ngono. Awake dhewe kene iki lho sak kecamatan sak desa. Iki desa tele desa kene iki padha wae. Iki padha kerukunane. Tapi kan tetap rukun dan kompak selalu. Kompak, alhamdulillah. Matur nuwun Prof sudah dipanggil di sini. Ya, juga muga-muga di silaturahmi yang sangat luar biasa. Amin, amin. Aku menguling sama ibu-ibu yang di sana di tengah sawah, hati-hati lah kelebon coro. Nguram aku moh lak meneh mulih terus enek sing ngene ndelok percel akhire aku enggak oleh. Dadi hati-hati dhewe. Jenengan niku sakniki mboten teng lapangan tapi teng galengan. Nek coro ora masalah, sing paling ngeluwi wis kuwi dulur-dulurmu kuwi lho. Apa? Padha. Ora enek le. Lah winganane mbok deku lho, nonton campur sari guyon maton ning Blitar yo ngono. Yo ning sawah ngene iki karo ndhuwodok ngene. Lah kok culut-culut. Pakane percil. Ngenane kae kudu dulurmu kuwi ibuku dhewe. Wong iki digoleki bapake golek bojone. Dadi iki bengi iki acarane Bapak Dokter Profesor itu Sumarji. Beliau yang ada di depan. Nggih, Bapak Ambora. Kalian Ibu binti Amirin. Nggih, berarti putrane Mbah Amirin. Iya, bener. Di dusun Bari desa Betet. Terus nggih Kecamatan Ngronggot, Kabupaten Nganjuk. Awakmu kok apal? Enek tulisane lho nyok-nyok. Enek tulisane niku lho. Paling tidak ngono kuwi ya aku wis kulino rene le karo Pak Sumarji ngene iki aku wis kekadangan wis seduluran suwe. Ngene iki aku wis kulino wirawiri Blitar Kediri Nganjuk, Blitar Kediri Nganjuk wirawiri terus le ngono. Tanggap sik pisan iki lho Pak. Oh iya, kula wis sering ya kek apal. Ya? Iki hajate mantu. Oh, berarti saya turut mengucapkan happy wedding untuk teman-teman berdua. Piye-piye lambemu le, bathokan tiwul happy wedding. Wah, ladok kamu tiwul, kowe mangan mie mutah lho. Setidaknya kita sebagai dagelan tradisional masih awak dewe saka desa, setidaknya kita harus kenal dengan bahasa-bahasa luar ben ora gampang. Berarti lak kowe lak ngene iki jenenge apa? Happy wedding. Sing diwalik kene Mas. Wedok ngene kan wedding party. Nak duwe gawe sing ngene wong lanang kuwi jenenge download wedding. Lho kok iso download wedding lho? Lho, ngunduh mantu. Saking ngunduh bahasa Inggris apa? Download mantu wedding. Anak ngunduh mantu. Download wedding. Nah, jadi kalau di rumahnya ya Mas Manten itu namanya download wedding bersama wifi terdekat. Jadi genah lho. Mantenan kok bersama. Lah kowe iki manten go Inggris wong mbok sing biasa ae. Lho, contohnya koyo ibu-ibu sing di depan tadi. Iki rene sakmene mbiyane mung pengen ro gantenge percil. Lah opo? Iki lho kanca kula. Percil ganteng apa elek? Lho, elek. Ya wis. Elek lho. Ya wis. Iku mbok menawa sing kono mau mergone kurang mbok kompaki sing kene lho Pak sing wis. Percil ganteng apa elek? Ya, wis ping pindho lho Le. Kuwi lagi pindho Pak. Rasulullah niku seneng sing ganjil-ganjil dadi tanglet karo Pak Sumarji. Lah Pak Sumarji mesti sungkan karo aku. Lah kaya ora nek sungkane bel. Ayo sing kuning. Mas Percil ganteng apa elek? Aja mbok terusne bolak-balik elek eket mau. Oh, ayo Pak. Saku sing penting bengi iki kan ndongakne manten. Ndongakne manten. Dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Ya saadah ya sak omah aja nganti pestah, aja nganti pisah. Lah, nganti tekane fit dini wa dunya wal akhirah. Iya bener. Iki apa meneh iki dokter musuh dokter. Dokter apa Pak? Untu. Oh sih Pak, aku nak karo dokter Untu kurang kowe nama. Aku biyen tahun duwe pacar dokter Untu aku mau. Dokter gigi? Lah nyapa gak gelem? Lah lagi obah-obah sithik langsung dicabut. Rumah sakit. Maksudnya untune kuwi lho. Untune
Untuk obat sini langsung dicabut. Untuk obat sini dicabut. Wong ki rumah sakit penak ki nuwun sewu. Piye? Lek cara awakmu nyambut gawe sing paling penak apa? Ya dokter ngene iki lho, Pak. Napa sampe nak Ada pasiene akeh iso nambani menungso liyane. Jadi awak dhewe selain kita bekerja mencari nafkah, kita juga bisa membantu kebutuhan orang lain, membantu kesulitan orang lain. Aku lek duwe anak tak pengen dadi dokter. Nyapa lho? Tulisannya gak kena diwaca. Resep ora kena diwaca. Urek. Kuwi rahasia. Resep kuwi rahasia, bukannya tulisannya elek. Lah, budheku yuton resep rawon ra tau rahasia sampe saiki. Kuwi bocah ki pekok bocah. Pak dokter yo Pak, kok padano karo bakal rawon. Lah awakmu kalau masalah ra bathok ora bongko kowe. Wong iki rawon iki penting, bakul sego iki penting. Contoh kaya aku ngene iki. Bener gelegere dagelan ning omah bisnis. Percaya bisnis kapusan. Aku bisnis Bisnis apa setidaknya yo kaya profesor ngene iki. Lah kowe bisnismu apa lah kowe? Paling tidak aku ya bisnis yang menguntungkan loh Pak. Contoh Bisnis properti. Perumahan gawe lahan sing akeh bangune perumahan apa? Tulisane bapak mbok dol. Perumahan ya. Awakmu ora ngerti. Endi? Tanah 30 hektar nek kidule Kabupaten Blitar kuwi dhek sapa? Kuwi pemerintah kok. Lah iya. Aku apane? Tapi kan aku wis mulai usaha ngono kuwi. Usaha ya? Usaha iki kos-kosan. Kos-kosan. Terus apa jenenge perumahan. Lah nek awakmu usaha apa? Aku usaha le. Usaha apa? Aku ning omahe masuk gegere koyo ngene iki. Aku saiki nyingu koi. Wih menguntungkan lho Pak. Menguntungkan. Koi apik kuwi. Jadi koi Blitar kuwi lho, aku saiki ning Blitar. Jadi usaha koi. Bapak-bapak ibu-ibu di sini bisa dicontoh. Jadi usaha koi. Koi tak kawin silang tak dadekne siji karo lele. Kuwi dadine wong apik kuwi Pak. Yo entek dibadhok lele koi. Bocah iki Senenganmu ngene ya ngerti Pak. ya wong lele mbok awale yo entek rinci kok. Mulane kuwi mang mula kuwi kacane ngomong ki rungokne sing tenanan aja. Lah rumangsaku enek apa kaya profesor ngono penemuan baru. Ora nek maju ke depan. Oke. Nembang sing penak aja nganti ngisisine aku. Nembang iki Mas Manten. Heeh. Nadane. Piye carane ibu-ibu bengi iki ora mikir utang? Iya. Didongakne le sing bengi iki teko kabeh, didongakne rezekine barokah. Amin. Ya ora? Umure yo barokah, panjang Amin. umur, sehat wal afiat tanpa lelara. Amin. Sing duwe sawah tambah sawahe. Amin. Sing duwe sapi tambah sapine. Sing duwe motor, tambah montore. sing duwe bojo. Iki opo to iki rumah sakit? Barokah lho Pak. Tambah sakinah mawaddah lan warahmah. Maju. Ben luput cangkemku. Rumah sakit. Coba. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lunga kok iso guyu kuwi lho. Iki acarane ora karo Gus Miftah, ora karo Gus Idam. Acarane iki nyanyi. Lah yo nyanyi Pak. Kita dalam melakukan apapun harus diawali dengan membaca bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ben urip saya barokah. Selamat dunya wal akhir. Amin Allahumma. Amin. Jamaah rahimakumullah. Allah ayat nyanyi yo kok ora bisa nyapa kok malah. Jadi diawali bismillah. Kowe nangis apa nyanyi to, Le? Nyanyi lho. Lah kok merem? Lah kok nyanyi merem ditinggal penonton bosokno kowe. Kok nyanyi kok melek ora masak meresap. Ora meres pitik kok nyapa kok sapi kok meres. Maksudnya meresapi kan supaya masuk dengan Ya oke. Oh ayo ayo ayo. Oh ayo ayo ayo. Oh ayo. Iki opo iki? Oh ayo ayo ayo. Oh ayo ayo ayo. Apa begini? Iki lagu apa? Hau. Ana duren ning pasar Surabaya. Muga-muga nganten selalu bahagia. Oh
muga-muga nganten ndang duwe anak. Iya amin amin. Oh, ndang duwe anak. Ayo bareng-bareng semuanya boleh. Si yo. Oh ayo ayo ayo. Oh ayo ayo ayo. Iya dia wes. Ana pari ning pinggir sawah. Muga-muga Pak Sumarji patok barokah. Oh yes iso. Oh, akeh barokah. Amin. Iso le. Ana pari diadai tampah. Muga-muga Bu Binti kebak barokah. Iya sing angel. Oh, kebak barokah. Aku. Kena aku. Bisa ora awakmu? Eneng pari kok ditutuli pite. Asik. Pak Sumarji aku njaluk duwe. Oh, apa sih? Oh, langsung mau jujuk jaluk duit lho. Namamu kok tidak ada sungkan-sungkan sebagai dakilan ini lho. Pak Sumarji wonge apik. Nah, ngono lho. Wonge apik. Apik. Amin. Yo. Enek pari jebol campur ketan. Yo. Ibu Binti aku njaluk saweran. Lah. Langsung jaluk saweran ngomong masuk awakmu sebagai dakilan kok yo ora. Wonge ayu tenan. Lah. Oh! Wonge ayu tenan. Oh! Wonge ayu tenan. Sek. Eneng care warnane ireng. Wong wedok sabare tak dongane meteng bareng. Sik, nak iki tau urus iki. Ya. Wong wedok sambare iki sakmene akeh lho. Kok sembok dungakno meteng bareng sesuk nak 17 Agustus metu teko lawang omah apa ora kaya wong dramben. Gayangno lagi meteng bareng. Iya, datungane apa terusan? Muga-muga Apa? anu sik. Wiwit ana jare warnane ireng. Wong wedok sambare ancen ireng. Anu iso didoni mudhun didoni wong wedok we. Ireng rambute gak? Ireng rambute. Rambute ireng. Rambute ireng. Kowe iki apa? Kowe iki lho nyapa? Nyanyi iki ora kaya ngono kuwi karepmu, Bro. Nyanyi iki sing saiki lagi viral, kuwi lak sing viral sing apa iki bocah-bocah teater. Bocah-bocah apa iki anak-anak teater. Nyanyi iki yang merdu yang enak. Contoh minor coba. Kamu kok iso nyanyi? Masa iso nyanyi awakmu? Canan ro, Deni Canan. Cetho aku mlayu. Saking kalah ngelmune, kalah dhuwure karo awakmu. Ora. Nyapa? Perkara aku mbiyen tau gendeng le. Dadi dhek wedi karo aku. Gari manis kuryang manis nambyai kula. Masalah rupane kaya tekek suarane kaya Gak semu. Iki nyanyi tenan wong iki. suaramu penak lho. Wes ya wes. Dong riko meker setuna. Apa iso lambemu? Lho ya iso no. Nadane minor lagi minor. Iki khusus kowe ape njaluk nada sing piye aku wis iso kabeh. Kunci sembarang itu saya bisa. Berarti kunci-kunci lagu apa awakmu? Ngomong ngene iki. B, C. A minor iki mau A minor. Oh, iki mau lagu apa Grigis kuncine? A minor. Umpama lagumu dhewe mau sing lagi metu mau. Bes. Kuncine bes. Bes. Lah umpama bojo loro kuncine apa? Sabar. Kang. Nyapa? Bojo loro kuncine apa? Nek kono kacung motor aku ora.
Maksudnya aku raro. Aku wis sitok wis meneng ae lurah-lurut teko kacung motor. maksudnya takon kuncine. Coba. Iki lho, contoh nyanyi koyo ngene ora koyo oh wae lagu apa. Tapi kan hit Hit apa? Hit saiki iki lho. Hit lagune iki koyo statue nadane statue. Statue sekarang baru malu. aduh adek ini mau juga Abang yang rayu. Statue sekarang cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. itu standar. Ya. Apa bapak nih? Bayo rambutnya kobong. Rambutmu warnanya ngono malah kayak garangan persis. Sip. Nyatek mbokmu ya kalau masalah. Maksudnya apa ini? Iki lak wis setel koyo ngene iki berarti lagune kuwi mau tapi dimodifikasi. Oh, Dikai kenal pot. ya maksudnya itu digarap apa? Digarap. Ya. Iki lho penggarap kondang. Terus rapi. Oh, Ceng. Coba yo tak gasmu. Kula nggarap ngir. Keyboardnya mlebu. Teng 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 teng. mat. Meneng ora bemo. Ayo. Lara untuk to Kang langsung periksa aja lah ning kene ngantar. Gasmu. Lah Bahasa mlebu. Teng percel gen percel gen. meneng cangkemmu. Lah kamu deng. Gitarnya mlebu. Wow, cereng. Ciro lupa dicat. Secu, selang cuek baru malu. Aduh adik ini juga abang yang rayu. Secu, selang cuek baru malu. Aduh adik ini juga abang yang rayu. Wong edan lah sak ngene Mas. Jrek muni mandek. Masalah awakmu gak muter ritme dan tempo itu gimana itu? Lah kowe, Lah awakmu keras tok tapi kurang berirama. Nah, versimu mau apa rocker? rock. Aku versiku jelas Arabian to, Pak. Kopi. Oh, Arabika. Kopi. Versi tengkok Arab. Kena ya? Bisa no. Down to aduh ada air ini mau juga abang yang rayu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Astagfirullahaladzim. Beda ya. Beda. Probo, niki wong sing mau Prof, kowe nyanyi dhewe lho Prof. Aja nganti wis mau wis mangan sop jagung lho kowe. Nah. Wis ditukoni. Kowe mau gadok lambemu. Lambemu mau. Sop jagung, asparagus. Asparagus. Mari ngono terus Agus, Yanto, Wanto. Beda kuwi dudu makan. Asparagus kuwi dudu jenenge wong. Kowe nyanyi. Ini Iya. Lecu. Kamu harus Kamu harus pakai versi apa loh? Iya. Kalau saya Arabian sana versi rocker. tenang aja, gue dari Madura kak. Iya. Madura ora padha ae to, Pak. Enak. Madura ki warung Madura 24 jam lele. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Statue.
kakak selendem, Dawuh. kakak kecil, Iya, Le. jalan cuek baru malu. Mbane ade koyo mangan sate buron. Masyarakat bare, remak kabare, Beres mesti beres. Aduh Le. Profesor Dr. Sumarji, Iya, Le. Ibu Binti, Iya, Le. pancen Ratinde. Aku njaluk opo Kak? Jaluk sangmu, peseh. Jaluk peseh nang Bu Binti de. Bu Binti. Jaluk duit Ojo. piro tak tampani de. Alir alir tung lir alir tung. Wis diaturne. Atau udah sakalangkong. Sakalangkong. Ini versi itu karena Indonesia itu kaya budaya. Suku bangsa. Paham ora? Berbagai suku berbagai bangsa. ya banyak. Ada Madura, ada Mataraman. Iya ora paham ora? Lagi kene tok kuwi wis Mataraman, Oke. saka Madura, Jawa Timur. Mojopahit. Mojopahit. Komplit Le. Ngono ya, Pak. Berarti kita tuh harus bangga menjadi orang Indonesia. Dan selalu menjaga kebineka tunggal ikaan kita. Dan ini kita tampilkan permintaan Bapak. Oh ya? Permintaan Bapak Sumarji minta sinden wanita Rainogo. Kuwi bentuke piye to, Pak? Ngosos. Tenanan lho iki. Sinden yo ayu-ayu kudune. Lah kok sinden kok wanita Rainogo. Iki lho ditandek ora percaya. Aneh tenan kok. Ya nenek. Oke, langsung saja kita tampilkan song. Lersa alir Lersa alir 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 dong Lersa alir Lersa alir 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 dong Iki uang apa demit Iki mono. Iki adek maju salah maju Iki uang apa demit ancen raine kaya siluman blesek gak tau apa. Wong kok nyekikik. ayo Ngandel. Lersa alir Lersa alir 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 dong Lersa alir Lersa alir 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 dong Dek bilang apa yang enak jangan sampai ngisi-ngisini kakak oke? Karena kita semua di sini adalah saudara dan Pak. kita harus bisa membahagiakan yang lainnya. Tuh. Lersa alir Lersa alir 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 Lersa alir Lersa alir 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 Lersa Ayo nesu nyapa. oleh lesu Lah kene lagi arep ngomong bolak-balik lir salir. Oh, jadi nak kene awakmu ngomong kene gak entuk omong sing liyane meneng. Menang. ya Oke, ngomong Ngomong lagi. salah siji. Ya. Berarti saya awakmu arep ngomong. monggo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat Dusun Bari, Desa Betet, Kecamatan Kronggot, Kabupaten Nganjuk. Iya Mas ya? mbok ora oleh omong Lalu menika sowan wonten dalemipun sapa Mas? Ini Mas? mbok ora oleh omong Ugi nderek ndedonga anggenipun adicara acarane apa ki Mas? mbok
Monggo sedaya sami wangsul mergi acaranipun. Karepmu piye wis karepmu? Lah piye Lah iki lho aku kon nyancani aku ning kene kok kuwi malah meneng e nyapa. Jarine kon meneng. Ya maksudnya meneng iki ya nek tak omong ya Sahur-sahur manuk. sahur manuk. Oh, sahur-sahuran berarti aku ngomong, aku yang ngomong. Berarti nak kono ngomong. Kowe ngomong, aku ngomong ya. Matur Ya yo jenenge wong iki paribasan pelang dina. Apa enak kan? Padha omongnya kan dadi guyub ngono dadi kita rame. Ingkang sami. Ayo kowe mulai paribasan kok awakmu itu kok wong telu kan yo penak. Ugi Kuwi jenenge paribasan yo kowe ngomong yo kan. Sing ngomong yo ngono kuwi paling. Pak Sumarji panggonane panggonane yo penak ngono to. Arep bener di mangan apa aku mangan iku yo dimangan yo apik ngono Pak. iki pasar baron Umpamane oh jerene Ya kok nyecret dhewe iki maksudnya maksudnya sahur. maksudnya nek aku ngomong iki aku sawangen Mas. Oh alah perhatian ora omong ket mau. Perhatikan. dumateng Bapak Sumarji kalian Ibu Binti ugi dumateng Dok Nyapa kamu kok mlayu? Kok nyawak. Sesuk ora tak ajak ning showroom lho kowe. Ancamane kuwi tok. Esuk ra sida tumbas lho sida. Bapak-bapak ibu-ibu Nek ora tepak ora mlebu biasa lho. lah iki aja nimpali aku lah ya malah bingung Lah kamu malah Ya ampun. ngomongin kok. Gede sisa ta, Dok? Kok meslek Mas aku. lho masuk ning omah kenceng lho Mas Lah kok ning kene wis nyisen nangan. Lah ora padha lho. mosok to aku mau lungguh ning gone pinggir genset ketoke leder siji Kok mosok lebar operasi plastik apa timbo. lha pancene wingi lagi mulai operasi saka Thailand Ning luar negeri. ri negeri Mas aku koso matur nuwun Bapak Profesor Dr. Sumarji SPMPU Ora nganggo Ora ge MPU angkutan baru masak matur nuwun. kalian Ibu Binti Amirin SPD wah luar biasa SPD kepanjangannya apa, Dok? sepeda toh Sekolah pendidikan sepeda lho. Dana pendidikan. sarjana pendidikan yo ngene iki lho wong tuwa sing sukses anak-anake ya mesti sukses Iya. Bapak Pak Profesor Dr. Sumarji iki yo rektor yo dosen yo ning gone apa universitas pemilik SMK Kusuma Oh, SMA Kusuma. hotel yo duwe wah ngarepe Bung Cino aku kleru mlebu rono Iya. Hotel iki ning jero SMA wis hotel fasilitas lah sing rono aku wis mlebu lho Mas Yo kowe ora kleru kok petuk mampir akhirnya kok tukaran Malah ora percaya. Ora omong-omong. Mulane kuwi kuwatane kuotamu disisik. Masalah kuwi HP-mu gantinen. ganti apa Lah kowe tuku HP apa? HP Brunei. ning lamerke Samsung to Mas Lah iya Samsung saiki ning Brunei. Samsul apa wingi tak delok mereke dompeng. dompet yo apa anu diesel Dik, Satu, janten iya, apa ning manten? luar biasa dumateng Mbak DRG Dokter Gigi Nadia dan juga Dokter Gigi Andi selamat menempuh hidup baru semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah Amin. lho penake Dokter Gigi ngene iki lho Mas Nyapa nih Cahayu? duwe bojo ya Dokter Gigi Asik. enek untu loro langsung sambat ning bojone dhewe ora sambat ning sapa-sapa ya iki bedane Dokter Gigi karo dagelan ya iki to Mas Contone Bedane piye? lho lah nek dagelan kuwi nek Golek apa duit. nek Dokter Gigi kuwi dagelan nek nyambut gawe iki nganggo cangkeme dhewe Kerjane nganggo cangkeme dhewe. iya kan nganggo lamen omong mergo nek Dokter Gigi Iya. kuwi nyambut gawene nganggo cangkeme wong Mas Lah kok iso? ora mungkin lho cangkeme dhewe terus dikono Oh iya. Berarti nek beli wong dicabut ini wong nah mesakne. Wong lara untu ki mesakne. iya no Mas Iya no, gere sehat tapi untune kenyut-kenyut gini mesakne lho. Kowe pengen lara untu. lebih baik Kowe tau lara untu ora? Kowe tau lara untu ora? Tahu. Kowe lho tau. Kowe pengen lara untu. Mangan suket. Lah kok iso mangan suket mangan lara untu? Jalarane kok iso ben ora lara untu bukan mangan suket piye? Sing mangan suket apa? Sapi. Sapi tau lara untu ora? Ya. Mangan suket sapi. Ora percaya tekono deta. Mas
Nek mangan suket Ya ora romtu. sapi ra tau Sarung mergo mangane suket. Oh iya ya. anu sapi nek loro runtu apa tau omong awak. Mang mulo kuwi aja kok. Mosone, runtuku loro Ya ora mungkin. aku kan koncone sapi jenengku persil padha kewane. Oh iya. Mang mulo kuwi dijenenge iki sing ben kondang, burine kaya kewan. Contone Umpamane aku biyen jenengku Deni tak kaya kewan percil, kondang. Iki selem, apa tak kaya burine cebong. Nah, dadi adike kondang. Iya. Kondang. Lah nang Mama Liti. Iki sapa? Sapa iki? Tekek. Nah, awakmu Pomo bintang tamu Pak Sumarji nanggap bintang tamu. Sinden tekek. wah api. Bener-bener lagi metu. Otak. Tekek. Odok. Sesuk-isuk tonggo-tonggo rasan-rasan dek bengi ning Pak Sumarji dagelane sapa to? Kebun binatang komplit. Ora masalah, Dok Cahayu. Nembang, Dok Cahayu. Tembang ya Mas. Jam wis jam. Iya, iya. Iki kok niki mangke dibuyane jam piro? Tekonono ngomong iki ben penak. Pak, Bu, niki mangke acarane dibarne jam pinten? Sik tatasi iki. Kok enggak penak ilmune iki. Nuwun sewu, mangke jenengan jam 1 kiat teng mriku. Ya. Jam kali jenengan kiat. Jam 3 kuat. Ibu-ibu lah. Iya ngono ki wong wedoke garek kuat. Wong Lah nyapa to, Pak? Wong lanang peloh bareng wong wedok. Mergo wong wedok iki kuat-kuat mergo lambene loro. Ojo lambene loro. Ayo. Ojo ngisar karo dhuwur ya. Kene karo kene Ah, Mas. bener. Nyanyi. Nyanyi, Dok Cahayu. Oke Mas. Iya, harap tak tutuk. Mungkin ada permintaan apa enggak tadi? Permintaan ada loh. Pak Sumarji. Lagu luar Jawa. Iso apa ora? Ayo, ini. Ini. No. Meneng. Rok, ayo bareng-bareng, Bro. Kowe kok ora. Lagu luar Jawa. Meneng lambemu wis. Warten iki ning Nganjuk. Wis to meneng kok tak. Ini lo anak-anak pada hafal ke masa kamu. Nganjuk ki kota tahu lho. Kediri. Nganjuk iki angin. Nganjuk ki kota. Kalau Nganjuk apa ora oleh mangan tahu? Yo to lah yo. Oke. Apa? Dari nada ini ke bawah. Kalau ke atas ya ke atas. Oke, meneng lambemu. Boleh. Oke. Oke, Gonmu kontak. Lah iki nek dhuwur yo aja medhot-medhot teman. Lah kene kancane sing bingung. Boleh. Dhuwur Mbak, dhuwur aku nek rendah ketok ndak iso. Jambe. Lah kene bosok gorengane kok Kowe ra iso lho, kowe katane nadane iki lak budul-budul lak buka-buka. Ya. Oke. Putar ke kiri. Nona manis putarlah ke kiri dan ke kiri. Nyapa neh? tanggapan rene pisane yo totoane nyawa to Mas. Lah nyapa? Lah kowe kok ke kiri terus aku yo bosok ceblok rene. Lah awakmu muni Boleh kiri. nglamete to Mas. Oke. Rotok santer. Kowe ngentut ya? Ambune lho, ambune. Ngentut apa to? Lah iki ambune bel. Oh, batang nih. Mbok sumpah lho. Sithik Mas sumpah. Ora ning mobil, ora ning panggung. Oke. Putar ke kanan. Nona manis Putarlah ke kanan, ke kanan. Nyapa? Aku kok kleru terus to. Lah piye ta? Lepenane di dalam. Lah awakmu manggon kanan lho iki. Oke. Sekarang tengah. Nona manis putarlah ke tengah, ke tengah, ke tengah.
tengah dan ke tengah. Ke tengah. Nyapa? Lapor nek. Nek ku mbledos. Hongke. Oke karepmu ora karepmu. Masa wis ora ungke. Aku sing nyanyi. Iya iya. Ganggu ae. Iso ungke? Tangleng tole lolo tangleng tole lole tangleng tole lolo. Ceng ceng tangleng tole lole. Tole lole tole lole. Ceng ceng yuk. Loh, kita harus bisa menciptakan loh. Pop aja Mas, pop. Pop. Yuk. Pop es. Alah. Alah. Jaluane Mbak itu, Mbak mantan Mas Maten jaluk pop. Mangu. Ya. Nadanya Mas. Lagu apa? Mangu. Mau sing di Mangu. iya. Mangu. Mari. Oh iya. Aku iki Nek tawang mangu. Kowe dudu mangu. Lah kan nek mangune. Lagu mangu dudu mau sing piye? Jangan salahkan salamku ini. Nyanyi apa? Nadanya Mas ya. Sabar Mas ya. Ya tak kono Mas. Jangan salahkan fahamku ini tertuju. Oh, siapa yang tahu, siapa yang tempe, siapa yang kerupuk, Siapa yang bergedel? Bah, rambutnya kok sikat BC. sampai orang tahu Mas. Kayak tentang. Ya aku calon mantune Pak Sumarji. Oh. Iso sapa lho sing sing nyukur sapa kowe? Bojoku. rambut Aku mangan. Dek aku cukuren. Lah kok terus ditui mangkok terus dicukur. Kok masaku. Wah iki cukur ra gundul langsung gundul. Nah, paling tidak ngomong ngene, trek. Oh, seret. Lo. Lho, kaya apik. Ngendi? Enak. Wes ana tambal ban apa raja ya? Oke. Aku apa? Iya, apa? Ratu. Apa? Patih. Tumenggung. Apa nek koyo sekak kayak kabeh kok raja, ratu, patih tumenggung. Lah apa? Lagune sapa? Lah kesuwen kancane mikir ae. Nanane nano. Oh, kuwi. Ngono to? Lagu apa? Iwak peye. Lagu apa? Iwak peye. Lagu apa? Capek gunung. Nana. Laila Dira. Laila Tanggung. Apa? Dira Tombo ati. Tombo kangen. tombo kangen. Kleruang. Keler. Stres. Mas gelang kalung wis tak doli. Amarga kahanane lagi sepi. Tak ngombayari angsuran siji-siji. Sing paling akeh Bank BRI. Sepi tanggapan aku ra duwe pendapatan. Terus piye? Aku terus ngamen ning prapatan. Nanging hasile ora kenek dienggo mangan. Akhire aku mengguyang. Ngawur. Lurane pisan kono. Maksudnya ini bakulan Oh, bakulan. Oh, bakulan tahu. Bakulan Tahu, nek ning tempe. guyangan. Bakulan nek ning guyangan iki Lah bakul. iya bakul keroto to Mas. Lho kroto Kroto pakan iki apa? Pakan apa? Takan manuk. Manuke sapa? Manuke sapa? Manukku dhewe. Lah, iya. Ceko. Apa?
Sopo ngantep? Niki Pak, iki lho Pak. Saiki. Wani, ngantep aku. Saiki Tak tanduk. Tak tanduk. Aja sikilmu asam urat. Aja. Ugoh. Lho kowe mlaku ngene asam urat. Oh, siap. Kita Menapa to iki menapa iki Pak? Kowe Pak Sumardi. anu to, anu muridé Pak Sumardi. Yo, saka kampus Uniska. Iki Uneska. Apa Uneska? Kediri. Oh iya. Apa ya? Iya. Masa? Lulusan ITB. Institut Teknologi. Bawa. Apa? Bra. Bandung. Ban. Bandulan. ITB. Maksudnya apa, Pak? Iter teh botol. Oh, alah rumah saku to. Guru SMK Kusumanegara Kertosono. Sampean, Pak. Sampean. Bawane Bapak Profesor Sumarji. Sampean kuwi. Heeh. Ngono kok pamer. Kuwi apa? Undip Ponorogo. Apa? Undip apa Ponorogo? Undip Ponorogo. Di Universitas Diponegoro. Universitas Diponorogo iki lho. Kene sing kuliah nyapoke. Beda karo Pak Cil. Kamu to? Apa? Untumu ya, Pak ya? Untumu dhewe kuwi. Sekolah untumu iki lho. Untumu ki apa? Universitas Tugu Muda. Oh ya untumu. Ya aku untumu. Untumu pucet. Pak, mboten dawuh, Pak. Gini, Iya. ini tadi saya diutus oleh Bapak Profesor Sumarji. Iya. Kita sama Pak. Nyapa? Lah kabeh ketone. Lah jare Ora aku yo ketone. Lah oleh riwari Utusan profesor. Iya. Berhubung akan menghadapi Siapa? Timnas Palestina. Iki ngadepi apa kok? Iki apa to, Mas? Memperingati 17 Agustus. Iya. Ingin menampilkan guyon maton pada malam hari ini. Katanya Cak Percel dan kawan-kawan itu dagelan yang paling pinter. Mural saking iki, dina niki kabeh dites. Ben ora enek siji lan sijine ben ketok sing pinter sapa sing apa. Mas, omong ini rasa tangane ora abang ora iso to, Mas. Tangane meneng. Ngene lho, Pak. Maksudnya Pak Profesor Dr. Sumarji. Iki kok kertas dagelan. Kayak DJ. Monggo sing ngersakaken manuk derkuku monggo. Sirahmu meneng. Tangan karo sirah coba. Ayo. Iki ngene lho, Pak. Perkara nih Pak Profesor Dokter ki ngutus aku karo kowe. Kuwi nganggo ndelok ndok ya. Trijine tangane karo sirahe aja obah. Diam. Iya, Pak. Siap. Ini orang 3, 1, 2, 3 akan saya tes. Sepandai mana kamu menjawab pertanyaan saya? Katanya kamu dagelan pintar. Iya. Siap? Siap. Agak Pak, sini. kalau nanti Sini. bisa dikasih apa, Pak? Kalau bisa dikasih hadiah sama Pak Sumarji. Kalau nggak bisa. Kalau nggak bisa ada hadiah sendiri dari saya. Oke, siap. Siap? Urung, siap besok siap. Nama? Selendam. Nama? Percel. Nama? Nama saya Liti. Alamat Kesuwen. Tak kok alamat iki lho sapa? Saya tekan alamat sejak. sejak berobat ke Pak Sumarji. Matur nuwun, Pak Ji. Iki duduk sponsor Radio Wijang Songo. Ngawur. Matamu do Cipati kok piye? Ini regu A, Seldem. Siap. Regu B, Percel. regu C, Siap. Sapa jenengmu? tes bel. Oh, ceking ngono. Ben kuwi. Ya, semarang lah semarang poin. Seldem. Ya. Pertanyaan tentang tumbuh-tumbuhan. Siap. Nasi berasal dari Beras. sip. Percel. Beras. Betul. Beras enak lho, padha ya. Percel. Dalam, Pak. Jebel. Ya. Ampak berasal dari Ampok jagung, Pak. sip. Siap. Liti. Siapa? Pertanyaannya. Beras. Juga menang lambimu. Makanan favorit kamu? Nasi goreng, Pak. Kenapa dinamakan nasi goreng? Ya memang dari sananya, Pak. Salah.
Karena anu itu nasinya sudah digoreng. Bukan. Karena nasi itu sudah dijual di pinggir-pinggir. Bukan, salah. Kenapa dinamakan nasi goreng? Kenapa, Pak? Karena Dina keluwen. Kenapa Dinamakan nasi goreng? Kenapa Dina? Makan nasi goreng Karena Dina Karena Dina salah. Pertanyaan ini nggak disambung toh. Kenapa Dina makan nasi goreng? Oh, Dina makan Dina nasi goreng. Dina makan nasi goreng. Keliru aku, Mas. Wis sampean aku ae takon. Sapa ora? Sing akeh langgae sing akeh ben putih. Selanjutnya pertanyaan tentang perhewanan. Hewan siapa? Dari saya. Grup A. Asik. Tet. Tunggu musikku, Mas. Kudu pinter nek iki masa ora pinter kok. Sapi beranak dengan cara Melahirkan. betul Yo penak. Tidak. Kewan iso aku, Mas. dihukum. Iya. Kewan aku pinter nek kewan. Ayam mempunyai anak berkembang biak dengan cara Bertelur. betul tidak dihukum. Iso aku nek kewan iki. Yang reguje Siapa? kenapa sapi dan ayam tidak bisa kawin? Ya tidak anu toh, Pak. Beda jenis toh, Pak. Salah. Karena sapi itu tidak cocok dengan ayam. Salah. Keliru terus sama. Pas, Pak. Karena orang tua tidak merestui. Mbok, Pak. Pak Sumarji profesor. Lah kamu kurang. Yo pertanyaanmu koyo ngono ngisi-ngisi. Aku ini wis takok. Lah mosok ini sapi karo pitik kosong. Lah aku ini wis takok. Bapak pitik karo bapake sapi. Wis mosok kosong gak deresti wong tuane iki. Ya Bungane iki lho apa? Ini. Ya kuwi awakmu gak tatasane. Iki lek aku sing ngatasi ora. Oke, Pak. Regu A. Sing adil, Pak. Nama siapa? Sebelah. Rendam. Coba. Apa, Pak? Aku teko omah mundi kok iso malah kok. Omah mundi. Ora jelas. Gak Mas aku. Ya, kene lak putih standar. Ireng, aku njaluk ireng. Iki agak bener. Regu A. Regu A. Oke, Pak. Kamu tahu sapi? Tahu, Pak? Bulunya berapa? Enggak tahu, Pak. Wong nek kok Wis meneng lambemu. Mosok. Tahu ayam? tahu. Ayam itu bertelur. Ya, Telur ayam. Siapa? ayamnya itu ayam goreng. Ora iso jawab. Ulane sinau. Pak Sumarji. Ya, Loh, aku Pak Sumarji. maksudnya tahu Pak? Aku keteko. Kamu tahu Pak Sumarji? Tahu Pak? Asal Pak Sumarji. Tahu? Tahu Pak? Dari mana? Nganjuk Pak? Nganjoknya mana? Nanjuknya Dari ibunya Pak Sumarji. Sumarji itu dari ibunya. Hei, Regu A. isine, Pak. Lampu. Ya. Bahasa Inggrisnya apa? Lem. Oke. Lem. Bang, bahasa Inggrisnya? Beng. Ya, kalau lampu di dalam bang, Lembeng. oh ya bener. Bener masa goyek-goyek. Lampu lembang. Bener kok orang keren. Mosok tok, Bang. Mosok lembek. Yo bentok. Yo bentok. Instruksi. Ayam, ayam. Ayam Pak. Ayam. Ya, Bahasa ya. Inggrisnya apa? Chicken. Oke. Oke. Geprek bahasa Inggrisnya apa? Anu, smackdown Pak. Berarti ayam geprek. Chicken smackdown. Bener. Chicken smackdown. Anu, Inggris bisa, Pak, saya. Inggris. piye to? Jam. Aku ngawur ya anu. Jam rusak. Klok. Broken clock. Klok ceblok. Mana gede anu. Son bahasa Inggrisnya apa? Orang. Son ya, Pak. Son. Usur gede ae nganu. Gede apa? Aku. Beres. Raiku seremuk nek arep bales. Ayo. Jemble. Ya. Aku gak melok grup. Jemble. Oke. Aku gak melok. Siapakah nama Presiden Republik Indonesia? Pak Prabowo. Betul. Loh begitu ini. Selanjutnya. Saya ngangel. Selanjutnya Pak Gibran, ya kan? Wakilnya Pak
Gibran. Oh, kadang-kadang. Oh. Siapa? Pokoknya nek Tukang pijetnya Mas Gibran siapa? enggak tahu, Pak. Goblok. Ya, kamu rai ini tok lho. Nyapa kok tekan gas. Iso bedanya orang we. Aku yo tenang tak pales, tak pales. Cemle. Ya. Selendam. Siap. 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 Wong saya pasukan kok. Pasukan saya, Pak. Seumpama saya komandan, Ya. kamu jadi anak buahnya, umpamanya kamu polisi. Siap. Percil, umpamanya kamu jadi maling. Siap. Selendam dan cemble. Oke. Bagaimana cara menangkap maling yang baik dan benar? Oke, ini. Siap, Pak. Siap, Pak. Ayo. Ayo. Oh, seru. Ayo leru. Iki lho bedane. Bedekane iki lho ndi? Ya ora bedekan lah, balesku kapan? Iki opo? Yo ge bedekan. Lah kok moro-moro panggilan. Pak Sumarsi. Loh, Ayo. Apa? Sing duwe gawe aja. ora. Nek bolo rengi kuwi lho. Profesor masa ya diloreng-loreng. Boleh. Bedaan bahasa Inggris telek kabeh. Bedekan bahasa yang penak. Dek Prabowo. Berapa? Maju sini. Enggak. Nyanyi. Kuisnya sudah selesai. Enggak, nanti aku mau bedei. Enggak. Permintaan Bu Binti. Sini, Bu Prabowo. Binti minta lagu. Bu Binti minta lagu. Sini. Iya apa? Ini baik-baik semua. Enggak mungkin toh kita kok mau menyelondengi kamu kan sudah Nggak mungkin. cantik. Enggak mungkin. Terima kasih. Ayo Prabowo sini turun. Sini Prabowo ya. Bu Binti minta Bu lagu. Binti. Ini Lagunya apa, Mas? Inggris, lagu Inggris. Mintanya lagu Inggris. Bisa ya Inggris ya? Nah, bisa. Kamu bisa enggak? Bisa Inggris Bisa, enggak? bisa. Bisa lagu Inggris? Bisa lagu Inggris. Iya, oke. Mbak Probo, saya kasih pertanyaan Mbak ya. Aku ragu apa-apa loh. Kalau ikan bahasa Inggrisnya apa? Fish, ikan. Fish. Kalau sungai. River. Iwa kali, Cedul. Fish river. salah. Apa? Uceng. Matamu. Awakmu timbang dipangan loh karo. Nyanyi. Enggak. Enggak, Bro, sini, Bro. Tidak boye lo ya, tidak boye. Tidak boye. Nyanyi. Kamu nakal, tidak boye. Nanti tak bilangin Pak Purnomo. Prabowo. So cantik ya Bahasa Prabowo ya. Inggris bisa, Bro. Prabowo gumon. Kamu sering senam ya sekarang? Kok jadi cantik? Masa kok pipine bisa iso tirus lho. Ya. Tirus lho. Pasane lo Pak suarane wis entek lho Pak. Bahasa Inggris bisa. Kucing. Hitam. Black. Mati. Dead. Kucing hitam mati. Black and dead. Pinter. Kok awakmu dhewe. Nyanyi. Berarti bane ra gelem ya aku dhewe to. Nyanyi Bang Papat ya. Ya 3 2 1 Garuda. Nanti Ibu sama Mas Manten, Pak Manten. Kamu tirus loh ya? Terima kasih. Sudah. Mana loleng-lolengnya? Udah aku aja. Iya. Probo. Semangat perjuangan Probo. Kita jangan menyerah. Siap. Waktu masih Dek panjang. Prabowo, itu kan 2 di situ belum, Bu. Ayo naik. Oh iya. Sini. Yang dua boleh ke sini. Yang dua. Permintaan dari Ada lagu, dokter Nadia sama dokter Saya ngurusi arisan. Ya. Walah. Ibu negara aku ya. siapakah yang menciptakan arisan? Siapa? Yang menciptakan arisan siapa? Coba yang tengah. Selendang lo. Dijawab dulu dong. Tangan dulu dong. Bu Deno. Ya betul. Betul. Oke nek betul kode tetap dicelondengi. Iya. Yang ownernya Kita Guyon harus Maton. kerjasama. Bos, ownernya Guyon Maton siapa? Yang punya Guyon Maton siapa? Jadu. Salah. Oke ya, siap ya, sudah ya. Oke, Sudah kompak semuanya. Oke, siap. Kalau sudah semua kita udah deal ya. Ya udah. Kita menaikkan Pak Sumarsi beserta Ibu dan Mas Manten sama Mbak Manten. Oke, siap. Ini lo minta dicelondeng ini. Itu gundulnya itu. Gundulnya itu. Yuk. Ah. Pak Sumarsi biar naik panggung. Oh iya. Yuk.
Sambil Pak Sumarji persiapan, kita spoti lagu. Ayo Prabu. Ya. Betapa lakon winganane drama suka. Nyapa kok sembuh nyanyekno niki kene. Lah nyapa kok kuwi nyanyi perapatan anak. Ratapan. Lah iki ditinggal bapaknya perapatan, Basan. Ya, sepotnya deh, sepot. Yuk spotnya. Untuk Bapak Profesor Dr. Sama Sumarji. Bapak Ibu dan Mas Manten. Ya, monggo beri Mas. Yuk. Semoga. Ini masih ada hadiah ya Pak ya? Bapak sama Ibu, Mas Mantennya Budi. Prof. Saya carry Mas. Oke. Bapak tanggal berapa lahirnya Mas Manten? Ya pasti apalah. Sini Mbak Yu sama Masnya sini. Oke. Pak, mohon izin kalau guyon maton di mana saja itu pasti tuan rumah naik panggung. Kita bareng-bareng di sini. Yang pertama itu pasti joget, Bapak. Ini 3 persyaratan. Joget. Syarat kedua nyanyi. Kalau nanti yang ketiga kalau nggak joget nggak nyanyi nyawer Bapak. Makanya Bapak sing putih monggo sak kerso. Udah Pak, yang nomor 3 aja. Atau mungkin 3-3-nya Bapak? Kalau nomor 1 berat, nomor 2 berat, nomor 3 berat, mungkin nomor 4 Pak. Apa? Dicelondangi gimana Pak? Nomor 3. Lagunya minta apa Pak? Lagunya nyuwun apa? Tresno Waranggono Bapak apa? Oh iya siap. Permintaan dari Tresno Waranggono. Adik-adik. Bapak nyanyi sendiri ya? Oh enggak? Oh siap. Joget aja Pak ya. Siap. Oke, cantik-cantik kene mung Cantik kawang ayu. Mung kawang ayu. Aduh bae. Ayo, Tresno Waranggono. Guyon maton. Yuk, Pimpinan Kilurah Percil. Karsono. mung kawang ayu. Ayo kumpul. Kamu. Joget Bapak. Asik, Ibu. Tresno iki bakal dadi Silo panjo Guyon maton. bareng-bareng masih bersama keluarga besar Pak Sumarji. Matur nuwun. Tresno iki bakal dadi cerita Tresno Waranggono. Masnya kalau nyanyi sendiri monggo lagunya nopo? Mungkin apa? Kamu dulu. Sampun. Kita foto dulu Bapak, agak ke sini Bapak. Mohon izin. Foto dulu ya, Kita Mas. foto dulu. Dengan keluarga besar. Mas Agak mepet ya. mawon. Ya, agak Dari sana nanti Amit mohon izin buat IG-nya Guyon Maton Oke, Bapak. Pak. Gak merapat. Agak merapat sini hitungan 1 sampai 6.000 Bapak. Kakean. Kakean. Oke, siap. Bapak, niki sampun mantun, mbok boleh joget boleh, duduk di depan juga boleh. Joget mriki mboten napa-napa. Yuk bareng-bareng hadirnya masih bersama Campur Sari Guyon Maton, kita ada ayang-ayang bro ya. Iya, 3, 2, 1. Ya.
Niki dumateng sagunging para rawuh para pamirsa sedaya mekaten pekaten nggih kula sakadang saking paguyuban campur sari guyon maton tak percil CS kemarang suwan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos pungkasan menawi wonten kalepatan kalau sakadang pun agunging ses samudra pangasami dumateng panjenengan sedaya. Kula sujud prastya, Kula sondok sumitra. aturaken sugeng dalu, sugeng pepisahan, sugeng pinanggih sanes wedal kanthi sesanti. Sak bejo-bejane wong kang lali se bejo kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.